Dani Trasno Natyan saiki pancen wis beda. Ngono ah, ini kan statusnya bubar jalan-jalan kembali tak delok. Jadi kembali aku titip aku. Titip asbak sing bentuk anu lho. Nyeni ini kok mas? Napa? Nyeni. Nyeni. Betul. Tempat buang air seni. Terus trik piye amre gak tukaran ki ya wajar ngaku wis duwe kok. Lah nek kono mau ndongakno lho apa ya tau wong kono ya ora ngalami ya, Dek. Oh iya ora. Iya. Wonge mbok sing logika. Iya iya. Heeh. Modalange urung nikah kok. Ono telu amre rumah tangga ki iso mbangun bali wis mu. KTP saya kan anu belum nikah. Lah iya. Lah iya berarti urung. Nek kawin wis. Lho, maksudnya kan maksudnya anu lho belum kawin. Nah, ngono lho. Maksudnya kan nikah statusnya nikah dan non nikah ya toh. Aku masa lelap. Saya ora ganda cetok ngono to Mas Samen. Maksudnya belum nikah karo sudah nih. Jelas kebleset. Ya, ya, ben. Kleru, kleru. Omongku kleru, omongku kleru. Keliru, kleru. Lah yo. Keliru, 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 keliru. Keliru jenenge wong nyambut gawe. Omongan ada. Barak-barak. Omongan ana. Piye Mas De? Aja sekali-kali ngomong kawin yo. Oh, ngono. Ora entuk Mas ya, saru ya. Kawin ki urung enek adat istiadat sampean wis melakukan. Ho ho hi he. Wah. Sekali lagi Mas Arya. Alhamdulillah. Wilujeng dalu Mas Komet Mas Dodo. Wilujeng dalu macange Mbak Limbo. Nggih. Mas Akbar nggih. Nggih, masyaallah Mas Akbar nembe sepindah panggil jenengan kok rasane kok pun dangu tepang jenengan. Ngoten nggih. Nggih, wajah jenengan lho mirip banget kalih wajah kula ya Allah. Yo. Mirip apane?
kebagusane padha lho Mas. Lah wong irungmu lemblesek kok sok. Blesek piye iki yo biyen tau mancung kok blesek piye. Mas Akbar nggih. Luar biasa. Injih nembes pindah niki panggih. Alhamdulillah. Pripun jenengan pawartosipun? Pangestunipun tansah ginanjar kesehatan Mas Dodo. Alhamdulillah seneng sangat panggih panjenengan. Niki teng desa pundi? Wonten dusun Serampang Mojo Desa Nampu. Luar biasa. Dusun Serampang Mojo Desa Nampu, istimewa. Senajan wau sonten grimis, penonton boten beranjak dari tempat duduknya. Tetep setia tuhu teng mriki. Luar biasa. Lagi teko deke wis di apa jenenge papak karo udan grimis iki nandhakaken berkah barokah berkah rezeki. Injih jenengan pripun keluarga lak nggih sehat to nggih? Alhamdulillah tansah sehat sedaya Mas Dodo. Wau dugi mriki jam pinten? Udakara jam 7:30 kula. 7:30 sami kula jam 9. Oh alhamdulillah saged dugi mriki niku lho kula seneng sangat. Seneng nggih. Apa nenten wayangan ringgitan dalange jenengan? Wah jantenan. Jenengan ini teng daerah Bojonegoro sampun kuncara, sampun tenar teng mriki. Napa nggih ta Mas? Kowe nyapot to jual jawil kok aku meteng piye? Eh. Dalange lho omong ana nak kowe karo aku ngono lho to. Lah kowe karepmu piye? Ya mate kowe omong sedilu engko terus ganti aku. Lah kok jual jawil wong lho gak sopan to Mas. Mrene kok ya permisi jawil lan trocos ae. Ya nyuwun sewu to piye kan ya penak ngono lho. Kowe gak roh aku kene kene nggawa sporter. Sapa? Lho iki sak cilik. Halo. Oh iki lho sing gedhi plek aku to. Kaya kowe to. Ala nek guyu apik, kene nek gajeng iki. Apik aku seneng. Lah sing mau karepno piye? Ya gantian. Ya gantian ta ngomong ngono gantian ngono. Mas, anu Raden Raden sapa usut kok Raden barang iki lho. Mas Akbar pripun pawartosipun ra nggih sae to nggih. Mas. Masih tak cek sibuk. Sibuk piye wong penake omongan kok iso sibuk piye to. Ah Mas Akbar nggih. Nggih. Alhamdulillah niki rejo sanget teng mriki nggih. Alhamdulillah. Derek seneng napa mleh niki adicarane napa? Pernikahan luar biasa dalu punika teng Serampang Mojokerto. Kok iso Mojokerto iki lho piye? Serampang Putih niki Mas. Anu niki Mas, Mase. Mase piye ta iki? Niki tenggene Serampang Mojo dalemipun Bapak Sumarwah leres saha Bu Suyati nggih menika temanten kekalih Mas Anjar kalih Mbak Puji nggih Mas nggih mugi-mugi dados ingkang baku nderek donga mugi-mugi temanten kekalih pikantuk keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah nggih Mas nggih. Mas Dodok wau sampun maem nggih. Alhamdulillah sampun menika pasugatane luar biasa Banyumili. Amin. Sekule wah wonten mini wonten iwak-iwak pitik dicok kacemu brul dhewe. Enak. Napa meleh kopine niku istimewa? Istimewa. Kopi badhe kula wah legek ngoten. Wih. Paite ra kalah. Aku gabre-gabre maneh jero, tapi ra apa-apa kleruku, Pak. Anu Mas. Nggih. Kula mari di kula pesen to, pahit napa manis? Kula ngomong pahit ngono. Lah, akhire ra dikai gula. Nggih. Ya gabre-gabre. Tapi ra masalah sementing tem mriki kan seneng to. Seneng. Seneng ya. Derek ringgitan jenengan nyambung tali silaturahmi warga masyarakat Serampang. Wis ketmu. Leres kathah dulur niku insyaallah kathah rezeki. Nggih. Saliman Mas. Ndawakno umure awake dhewe. Amin. Pun apa oleh? Pun. Iki nyapa to kok cemen. Nyapa to Mas? Anu apa nanggap elektron Mas? Ah nesu nek iki nesu kowe. Ra nesu piye? Omongan mbek kono penak era kaprah mbek aku kok iso. Lah sing mbok karepno piye? Kowe iki aja mure. Mas nyun sewu lho Mas. Kula iki tepi-tepi saking Bojonegoro mbok gantos, mbok gantosan. Lah piye karepe piye? Karepmu piye wis? Mate nek kula omongi paling gak jenengan ki ngegongi lah. Oh, ngoten e. Omongan mbek kowe iki angel tenan kok. Kok angel piye to kok iso? Maksudnya digongi sing penak ngono. Nggih no. Ya ya. Digongi nggih Mas Dodok nggih. Niki rak wujud kabule mantenan. Nggih. Nderek tetungo kalian Mas Nganten, Mbak Nganten mugi gong. Mugi-mugi dados keluarga ingkang gong. Gong. Sakinah mawaddah warahmah. Gong. Enggal enggal dipun paringi gong. Engkang dalu menika sampun gong.
telek. Lah kok nesu ku lho. Kowe iki munggah pisan mrene kok nesu nyapa to? Delok to nek nesu apik lho kowe mripatmu klumpuk kaya nyuluh kodhok lho kowe delok to. Senter ye. Lah karepmu piye kok wangel to kowe iki? Mesti wong telu iki kaya wis akrab dadi saur manuk ngono lho, Dok. Oh, iya iya lek ngono paham. Goblok. Lah aku kan enggak kamu kasih tahu makanya gua enggak paham. Cangkeme kaya tegalan bahasa Indonesia. Tegalan kok ngejiki kowe iki kok ya ya. Nggih, paling tidak kan ikut berdoa malam hari ini. Berukok. Mudah-mudahan ku gerukok. Penganten diberikan keluarga bahagia. Ku gerukok. Cepat diberikan ku gerukok. Sehingga dapat menjadi ku gerukok. Kok menjadi kok ta to? Piye to? Piye to? Sampeyan ngomong ambek Mas Jalang. Piye omong piye? Aku tak mlebone. Isin aku. Lho, ngene iki lho wong kok nesu mboyo eling dawuh para pini sepuh. Para yayi. Innallaha ma'as sabirin. Artinya bersatu kita teguh, bercerai kita runtuh. Hei, suam berbledek lho kowe. Dalil cakak, apa dalil cekak sik Mas? Sapa wong kang sabar ki bakal dikasih karo Gusti Allah sing Maha Kuwasa. Aja gampang nesu-nesu. Heeh. Engko mondak cepet tuwa. Samuri iki gitu. Samuri sapa? Samsudin samuri. Aku mau kon piye saiki wis tak mau. Ora ngon piye-piye. Omong dhewe kene aku ora kudu omong. Ora omong tenan kowe. Gak, anu Pak anu sing gadah damel. Oh, Pak Marwah to. Pak Marwah nyuwun sewu, dagelan sing nyambut damel namung setunggal. Yeah. Sing setunggale bisu. Mangke mboten sah dibetani napa-napa. Lah tapi wis teko kene paling gak ya 250 to. Iya, Pra. Lah kowe pengen njaluk 250 ya mergawe dhisik, obah dhisik, kembah sik. Obah ke omong ke nyatane ya ora mbok sauri yo. Ya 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 tak sauri. Wis kene, Tang. Angel nyurteni cah iki. Angel. Bocah anger laire jemah kliwon yo ngene iki. Nggih, rumaos kula kok angel lho. Ladenane iki rumangsaku kok selalu menuntut sing tinggi ngono lho. Nggih. Heeh. Awak dhewe sopan ditimbali ning kene iki dunia wis seneng ya, Mas. Nggih, leres Mas Akbar jenengan ngentikane. Aku seneng iso petuk sampean. Sami. Sampean yo seneng petuk aku. Leres napa male tenggene Bapak Marwah. Nggih. Niki wujude pas seduluran. Nggih. Golek dulur sing akeh insyaallah jembarno rezekine. Nggih. Ngoten lho, nggih Mas Akbar nggih. Warga masyarakat mriki luar biasa antusias apresiasi dateng kula nggih to. Nggih, leres Mas Akbar. Panten pengkhianat kabeh dadi kowe mbek dalange padha ae. Padha piye to? Lah kene lagi ngene kok ya omong e. Sing mau karepno kowe omong. Meneng. Ya ya ya. Sampeyan meneng? Sampeyan meneng? Ya. Ya kowe. Aku ya meneng. Lho. Kok iso padha-padha menenge. Lah sing tanggapan sapa kok iki? Heeh. Omong lho, Dok. Ya maksudnya kan ada orang mati nih. Ya wis rasa nganggung ngono banter lho to. Kaya Jen. Kontrae uteke sing dedel urung tekakno wis omong ae. Kuwi tekakno sih. Wis ana tulisane on aku anger ngekakno ngene iki bismillahirrahmanirrahim. Wis yo. Maten yo innalillahi. Kusuk kok ya iya pancen kowe wong kusuk kok wong kusuk ya sing mau karno tak turuti dina iki karmu pengen piye ora pengen aku Lula. Menang dalang menang kowe sing ngomong oke monggo aku persilakan untuk kamu jadi dek guyu enak apa tadi lan delok dagelan kok ya ben iki orang guyu seneng kok modele kok apa to gila kita roh aku sampean roh aku padha ngoco le ngilu ya ora batine ngono kok nek dagelan kok ya bokong tok bokong piye to wong kene wujud menungso yo ala lah iki lho bokong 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 piye ngono kok pipi wong ke yo normal lho kabeh yo komplit ora iso kok ora iso piye to oh normal lho para yoga-yoga nom-nom ganteng-ganteng Mas Akbar kula nggih normal to kados ora wong nggih lho normal normal apa kurang teliti berarti kok iso kurang teliti wong ki umume ya sirah ya gulu ya awak bangkean sikil iya to lha iki bar sirah kok bablas langsung awak gulumu lho ndi iki apa ki? Loh, gulu ta? Gulu. Oh, tak kira guru pingget ngono tok. Pingget mbok kira pupune bayi kok pingget ki omonganmu kok e. Niki nyuwun sewu, pepatah mengatakan nggih, tak
kenal maka tak sayang. Leres. Menawi piyayi mriki masyarakat mriki dereng tepang kalih kula. Nggih. Nyuwun sewu kula tak nderek tetepangan rumiye. Nggih, salam-salam riye. Injih, Bapak Ibu sedaya masyarakat mriki ingkang tansah kinurmatan, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum. Nyuwun sewu Bapak Ibu, mbak-mbaknya yang di sana, ibu-ibu yang di sana, cantik-cantik semua. Edo. Iya ta wedok kok. Perkenalkan nama saya nggih menika Cak Dodok, kula mijil saking Bojonegoro. Nami asli kula nggih menika Aliando Alcantara. Potongane kaya bajangan. Aliando. Aliando ki anake Cina, duwe seleb telu paling gak. Oh, potongane ora piye? Anu sik to, aku ngomong Aliando buwe kok. Yo wajar kok. Apa gila ngono kok e? Kula mijil saking tlatah Kalitidu Bojonegoro Bapak Ibu, menawi jenengan nate tindak dateng mriku dereng ngertos Pak Lurah Kalitidu nggih menika kula. Rakyate nggih Bu nggih. Sik sik sik. Piye lurah e? Ketibale. Kula rakyate. Oh rakyate. Kula sing ngeterke surat, surat nikah, surat undangan nggih kula alias ketibal. Wong ki mbok apa enake? Ya apa enake piye wong aku ya apa enake? Mama papa gua juga bilangin gua kayak Aliando. Yup. Mama papa rupane kaya ndut dek. Wong iki mama papae ndelok praenane to. Lah aku kurang ganteng piye to? Lah kowe lho sapa? Nyapa wis padha kenal. Wis kenal jere sapa? Wong kok kepedean takoki. Nyuwun sewu Bapak Ibu ingkang teng ajeng pun tepang kali masen iki dereng. Krungu jithokmu kowe. Anu sing kono gak patek pro to. Sing pro sing ndi? Oh ibu-ibu mereka apal kabeh nak. Nyuwun sewu ibu-ibu, mun tepang kali mas niki napa dereng? Lho, krungu irungmu kowe. Kurane sing kenal kok kepedean. Sing kene ya ora patek bro. Lah sing pro sing ndi? Yoga-yoga lho, apal kabeh karo. Yoga-yoga sapal kowe. Piye to? Nyuwun sewu kadang-kadang sedaya yoga mriki sampun tepang kali mas niki napa dereng? Dereng. Lho wis ndang nggo senar kendhat lho kowe. Ora ana sing kenal kowe. Sik to cangkeme. Nyapa? Masa belas mah? Belas. Lah ya. Wis cedhak ya. Hei, cedhak piye? Anu nek Mas Komet anu ndak kenal, nek Cito kenal. Kenal. Cito wis bongkok. Aja gweting. Lah sing ngendang lho, sing sentimen karo kowe sing ngendang. Jane apa ora tak tokno lho kae. Sakno aku. Aku ngomong to, nek golek sisian ki sing randok enom, golek sing wis ape semaput. Lah sing gelem 200 ya kuwi kok. Omonganmu kowe mau lo dirasani ibu-ibu teng mriku. Piye? Eh dagelane sing putih, sing kuning, selemu kok kaya dagelan kok kene ya. So, kayak Abah Kirun. Nah, aku tindo kayak Abah Kirun. Masyaallah. Kuwi yo tindo lho, Mas. Aku yo yo. Sing cilik nek kaya anu sijine kuwi ya. Kayak sapa? Kayak kireke. Kok tak dilat kok nesu. Wong nesunan iki apa lho, Mas, ya? Ya. Kowe tak tepang dhewe kana lho. Nggih. Kenalan. Tak kenal maka tak sampluk. Sayang kok sampluk. Sampluk. Sayang. Ayo, Dang. Bismillahirrahmanirrahim. Bocah sak upil rung suara gawedi. Gandem-gandem. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pak Marwah napa nanggap pengajian ta, Mas? Nggih. Kita ya pengajian. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Shalatu wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mat. Wek karo. Leru karo wek sapa? Wek Darmaji. Kata-katamu lu gak bener. Mosok gak bener ta? Iya. Sing bener Assalatu wassalamu ala asrofil anbiya wal mursalin. Walah gek nek anbiya ya. Anbiya mengkro pari. Anbiya. Aja sini-sini mek sing bener. Tomet. Sing bener. Tomet. Iya iya. Lambene kaya nangka nila. Amma badu. Piye kowe? Kaget aku. Iso amma badu. Ngeten iki lho Mas, aku timbang keliru kok. Kok iso mejumuk gurine tok amma badu iki piye to? Kok langsung doalah to. Ayo diteruske. Derek tetep pengen. Tetep pengen ki opo? Derek tetep pengen. Nah. Kula Komet Bapak Ibu. Kula micil nggih saking Bojonegoro. Derek donga dumateng nganten kekalih nggih menika Mas
lanang kalian Mbak Wedok. Aduh aduh. Halo, niko kang. Aduh. Kowe iki lho ngerti tenan apa ora? Enggak. Sing dadi ngenteni sapa? Wong ditekakne adoh-adoh kok orang ngerti. Lah nggih, kudune kowe iki gapya semana Srawung kali piyayi mriki. Lah kok malah orang ngerti? Sampeyan ngerti ta, Mas? Ya ngerti to nganten kakung Mas Anjar sing estri Mbak Puji. Lah ngono kok takon? Duh. Wong aku wong ora ngerti takoni. Duh. Aku ngendari. Lah kok nek sebagai kanca pasanganku, duetku yo ngomong sik. Ngantene Mas iki. Aku wis omong. Ndi? Lah karo Mas iki Mas Akbar wau. Lah aku yo ora ngerti kok. Oh iya nyuwun sewu Mas Akbar. Nggih nggih nggih. Niki trek kuping randuk budeg. Budeg ora patek cetok. Aku yo doyan kuwi gudeg. Lho, budeg kok gudeg iki kupingene panganan wae lho kowe iki kok. Ayo terus ne. Nderek dedonga mugi-mugi pundi ta ngantene? Oh nika nggih. Oh nggih nggih. Sing dalu Mbak, Mbak nganten nika gudung putih lah. Nika mudah-mudahan bahagia, Mbak. Ki Mbah wedok iki. Ki Mbah dok lho kuwi. Wah, mripate tarkum ketok iki. Trakum tarkum. Tarkum iki. Nggih. Wong kae mbahe kok iki. Nggih. Mudah-mudahan cepat diberikan momongan utawi putra karena anak itu adalah penguat rumah tangga supaya hubungan dalam rumah tangga niku semakin kuat. Allahumma amin. Jenengan nak sing nuturi dalange ampun percaya. Ampun percaya piye lho dalange disepuh. Sampeyan apa mendongakno nganten piye lho? Ya mugi-mugi temanten kekalih dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Uripe tansah mulya. Ya. Enggal enggal gadah putra aja lali marang agama insyaallah uripe bakal tumata. Nah ya umpama kok triki amri rumah tangga kuwi ben ora gampang tukar padu nek awakmu. Oh, simpel Mas. Ya. Nuwun sewu. Iki kaget temanten kekali. Siti ae sing ringkes wae. Ringkes mawon, wonten tiga. Nah, kersane rumah tangga niku tetep adem ayem tentrem wonten tiga. Satu, ingkang nomor setunggal, menika temanten nek wis dadi omah-omah niku aja rebutan bener, ning kudu rebutan salah. Lah iki apik iki nasihat. Gitu Mas. Leres. Dadi nek wis rebutan salah, orang ngarah sing nganten tukaran, misale sepurane dhek aku sing salah. Aku Mas. Ora aku ya dhek sepurane tenan ya. Aku lho Mas. Wis takun ndah. Tak bacok. Aku lho. Nganten kok pe baca bacaan lho. Nek ngoten kan mboten ngarah tukaran nggih Mas. Terus Mas. Niku yang pertama. Heeh. Yang kedua, nyuwun sewu lho. Kene gak awakmu ora tak omongi. Ngono lho. Sing kedua kudu iso basa krama sing apik. Oh, kuwi ya penting ya, Mas. Gitu Mas nggih. Leres. Ora ngarah jenenge tukar. Nyuwun sewu Kang Mas, kula badhe padon kalih panjenengan. Lho. Ya apik tukarane ya kaya toprak menthi. Iya to. Piye nek kethok toprak nggih. Lah ya, ya ngono kuwi malah. Nyuwun sewu Kakang, kula badhe tukaran kalih panjenengan kok pilih panjenengan kersa badhe kula jak tukaran kula nyuwun sewu. Sangkem. Ngono modele. Iya. Nah, yang ketiga nih terakhir yang penting tuh yang nomor tiga. Apa itu Mas Dodo? Temanten berdua harus selalu romantis. Oh. Harus punya panggilan sayang. Contone aja kalah nyuwun sewu. Aja kalah kalih wong-wong jaman saiki canom-nom bicara. Nyuwun sewu tiyang ngen kula bakul es tebu lho nek nyeluk anu bojone ki ayah. Heeh. Sing wedok bakul es tebu. Es tebu ayah. Heeh. Papi, mami. Lho, beda nek mbek aku karo bojoku. Pripun? Nek kula kan riyen nate mondok to. Nggih, nggih. Mas. Nek kula nyeluk anu apa? Bojo kula nyeluk kula niku Abi. Oh, mondok. Kul huwallahu ahad ora apal kok mondok. Kok ora apal piye to, Mas? Apal ya apal aja, menawa ngamuk. Bojo kula nyeluk kula Abi. Nggih. Aku nyeluk bojo kula. Kula nyanyene, Mas. Pripun? Trok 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 assalamualaikum. Bojoku tak celuk. Umi, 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 Umi. Kowe ngomongnya wong cah tak kepapuk tenan iki. Aku terus bayangno bojomu. Lah nyapa? Dasteran jebol kabeh kayak nyanyi. Umi. Umi kira dirubung laler. Potongane. Lho iki kan keluarga di dalam rumah anak wong sing ngerti. Tapi tenan aku kadang-kadang iri karo awakmu. Iya tau. Ya aku ki bendina mulai nah aku kan bahagia piye lho. Mulai dari awal iki marane tuaku wis ora patek setuju karo aku. Lah nyapa terus setuju? Piye to?
orang pate srek karo awak. Iya ngono kae lho. Lah kenapa? Aku jere kurang sugih. Padahal kowe ngerti dhewe. Iya. Melarat. Lho, lho. Lah ya bener. Ya bener to. Lah gitu Mas Ge. Kurang sugih ki yo melarat kuwi. Tapi kan niatku tetep sugih to. Oh iya. Aku kalau kurang saithik wis meh sugih. Tenan. Sugih kok ngerti kurang saithik lho kondi iki. Dilungkas tak jamin. Jamin sugih ya? Yo mbuh. Kok iso apa kuwi? Ngono kuwi. Lah nyapa? Nganten pertama wis dadi masalah. Lah masalah piye? Bojoku kae kan kulino turu karo ponakane. Iya. Ki malam pertama iki wayahe kowe ngerti dhewe to, malam pertama iki kanggone nganten wong loro. Iya ta. Lah kok ponakane melok. Turu sak kamar. Iya. Mbane melok turu sak kamar. Piye iki aku nek enek perlu aku ngono. Lah terus. Ya tak anteni ya jam 10 bareng cek meliling ya. Ciris gerae kok ora kaprah sumuk karepe. Iya. Tiba mbane iki. Bae iki. Wong tuwek kok rendang turu-turu ya ya. Ora pengertian belas. Ya wis, kok paling gak tengah rolas darang aku setengah rolas mendik-mendik. Lah kok yo urung turu. Moro tuwa. Iya, aku gak betah. Mbah, mboten sare to, Mbah? Aku pengen roh polamu le jeneng. Piye to ki aku ngono. Kosoko kok tak pidio aku. Nganten kadangi wong tuwa kuwi mbalek nang wis nganten pertama anu hari nek gak salah wis ana nak rong wulan aku karo Marotoken Marotoken Mambu Mudin teke iya iya aku dijak Zaroh Wali weh jam 3 sore kae perjalanan sing nyetiri aku mandek le asar sik aku tak pacana alim-alim ngene kae iya to ben disenengi wong tuwa nggih nang musala adono le kowe kon nganten karo mertuamu iya aku mak pelas ngono lho jare aku ngarepe moro tuwa wis tak wanek-wanekno ben ketok alim iya tak akhire tak adane kok iya tenan iya to keliru kabeh malah klirune piye oh saking dredegku to ha Allahu akbar Allahu akbar iya aku tak liri moro tuwa yo bangga karepe wah mantuku wis iso adan iya Allahu akbar Allahu akbar bangga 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 Shadu ala ila illallah wa akbar. Duh, lho piye ta Le? Aku ya ampun aku ngono. Kowe dilarang marang tuwa? Iya. Jane marang tuwa aja kon nglorohi. Ya nyapa? Tutuk ndasmu ae. Lho wong aten nang bulet ki lho nyapa lho kowe. Lah saking ndredeke ya. Ndredeg tapi kan ya aja kleru kowe. Niki iki alhamdulillah dede ya delok padha seneng delok wayang. Iki sing sumpit bibit bibitane sumpen iso neruske budaya ya cah cilik-cilik. Ah, betul. Heeh. Piye Le, Nduk? Wis ngantuk durung? Ngene, ben sampean gak ngantuk aku njaluk suaramu oleh apa ora? Hah? Njaluk suaramu. Kuwi lagi rene pisan nek njaluk iki lho. Lho, maksude njaluk iki mek swarane, swarane iki muni ngono lho. Ah. Ya, coba nek Om ngomong he, kabeh jawab. Ho, saged? Kau nek iso suarane buanter kompak untuk duit 50.000. Komet, komet sing maringi ya. Wis gawe acara kowe kok sing bangkrut aku iki lho. Met sedekah piye? Sedekah kuwi iso kanggo tolak balak. Wong ki nek maringi sedekah rezekimu tambah lancar kados miline banyu dibadok dhewe ae ra enak. Kok geger wis sedekah he. Ayo men ra ngantuk mesane ketul. Betul, betul. Sing banter ya Le nek he. Awakmu anak-anak engko aku tak golek liyane. Oh ngono. Iya. Nek he kalian jawab bu ngono ya. He. Sekali lagi kurang keras, kurang kompak. Ayo sekali lagi. He. He he he. He. I love you. Duh, to potongan ngono mbok go teko Madiun. Iki jenenge terima. Kono nyari. Ho ya iso. Lah kaya apa iso jajal? Coba anak-anak ya yang lebih kompak daripada tak dede, nggih. Kalau saya bilang he semuanya langsung kompak. Hu gitu ya. Yang kompak. He. Ay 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 ay. Masamu gampang. Didik bocah cilik mbok kira gampang. Mau piye tetep kowe nek ngene iki? Yelmu lho. Potong anemu kaya ciduk jeding kok e. Minggir. Wah, lha piye lho. Wong bocah ki ra gampang, Le. Iya, ya. Bocah ki nek dididik kok cilik apik, supaya gede dadi apik. Heeh. Ngono. Tanggaku ki dididik apik kuliah lho kok maling. Berarti kebleset. Bleset kok terus. Sekali lagi adik-adik ya. He! Kali adik-adik yang keras ya, coba. Hei!
Lah ngono. Babar ketipuk, babar. Ya ra nyauri ta ra? Nyauri ndi ora enek sing nyauri kok. Lah iya ora. Ini lho Mas gagah mundur. Hei. Walah nganggo ngene to. Lah nganggo ngono. Lah ya. Hei Dan, ayo. Hei. Ayo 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 ayo. Jarip jane diwarai sapa to ya? Diwarai sapa bocah ya lagi cedhok saiki to Mas. Le tulung lah le ya. Lagi iki lho arek deklan melas lagi iki. Aku isin mbek sing digawe le, dadal muni sepehiet. Coba. He. Kula cangkeme. Lah layak kene kok langsung sep menang. Lah mbok ngenekno. Lah nyapa? Lah iki akhire ora nyauri ta pokoke. Kene iki maksude apa? Bukan meneng. Silakan meneng sapa? Lho aja nyauri ngono. Eh, sudan tanganmu lho ngene. Ini mendidik anak-anak, melatih untuk latihan sikat gigi. Ben jebol telahe. Arek ngene. Sikat gigi ngene lho, goblok. Nek ngene kok ngene. Reketan aku ora nesu piye. Bocah kok nesu. Wong bate panganan he kok gak dinjuk. Wis aku gak ngomong dical wis. Dical, heeh, dites. Nggih. Masamu ndidik bocahe kok gak angel. Coba semuanya. He. Ora enek. Kok enek sing gelem. Mas Dodok adep kono lho padahal. Padahal aku madhep rene lho. Heeh. Coba kali ini. Roma iki Roma. Saya minta suaranya. Bismillahirrahmanirrahim. Iya. Yeah. Hi. Subhanallah. Eh, coba paling gak seneng suara Roma. Gak seneng. Suara liyane. Ayo coba ya. Nanti kalau saya bilang hi, ya ta. Ya, suarane karwo. Karwo ndasmu. Sapa kuwi? Jarwo. Ya, sapa le, Dok? Jarwo ya aku karo kancane sing lemu kae jenenge sapa? Sapa? Lah ya sapa? Lho sing ra sapa? Nanti aku takok kowe lho. Lah ya nek Jarwo sing lemu kae sapa? Mbah. Sing iya, Bos. Sapa kuwi? Lah sira sapa? Kene takok kono kok kono, malah takok. Mas, sing bringos ya kuwi Jarwo. Iya, lah ya. Lah sing Gudi kuwi sapa? Sing ra sapa? Aku gak roh piye toki kok ketang aku enek jarwo ki enek sapa ngro iya enek sapa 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 lho coba ya nah. Coba semuanya dijawab Pak Haji mohon maaf nih Pak Haji gimana jarwo gak nyauri Oh, angel tau didik bocah ki. Angel. Dera to. He! Aku ora marahi lho. Eh, ora. Lho bocah kok mbok apusi. Lah aku ya ora dijawab kok. Pancen bocah ki penting, Mas. Mula ndongake karan Mas Nganten Mbak Nganten karena anak sekali lagi itu adalah penguat dalam rumah tangga. Betul. Ning nak wis dadi putra-putra ngeten iki, Le, gak boleh wani karo ibu. Ya, wong tua terutama ibu. Leres napa ngendikanipun Pak Mas Akbar niku? Mas Akbar. Pripun? Pancen penting seorang ibu karena memang obat aya. Jenenge ibu ki mengandung ya to. Heeh. Iya nek lagune jaman kae. Lagune piye? Minta musiknya Mas. Deng tang tang deng deng ala Timur Tengah. Oh. Iya ora? Deng tang tang deng deng tang. Kadro kadro. Kadro hatro Timur Tengah. Terbang terbang terbang. Terbangan terbangan. Tang. Lah, kuwi Mas cocok. Nek Timur Tengah iki. Musik Timur Tengah. Tangane ngene. Oh. Lah ngene. Enak cirine. Iya no. Oh iya iya. Ngene. Dadi wong kok datang ngene alah kaya penyanyi Timur Tengah kae. Oh, wis ketenger ya. Iya, ketara. Saka tangane sing ngerti umbah nang ngene iki. Mrene kae lagune berbau-bau religi. Oh iya to. Alah kae ketara gerakane tangan kae mesti Timur Tengah kae. Ngono. Dadi wong ki ngerti. Mas Joko dodan kono umpama kok sone rapati krungu kono lah. Kuwi cerewet men ta yu. Mungkin. Ya kowe sing ora bener. Ora bener piye ta? Ngecupru sing nyanyine lho kapan. Lho iki kaya pengertian dirimu. Lah ngene terus malah kaya wong stroke lho kowe, ngene terus. Iya iya iya. Ayo ntar. Ayo Mas. Yo. Salam, salam. Ibu, engkaulah manusia yang mulia. Derajatmu tiga tingkat dibanding ayah. Kau mengandung. Kau
tahu bleh. Lah. Ibu kok mengandung melahirkan. Melendi. Menteri-menteri apaane kok. Lah nyatane ya blentah. Ibu itu tanggung jawabnya besar, Mas. Ah, ya bapak sing besar. Ora iso nyuwun sewu, kula nek mirsani ibu-ibu teng mriku seneng sangat kula. Betul. Kula seneng bapak-bapak lho. Ora iso nonton wayang tertib sekali lho ngate gelar terpal apa-apa kuwi. Lho kuwi tuman bapak-bapak mencak-mencak ya ora ya tertib, padha wae. Lho, tapi tetep dino iki apik ibu-ibu, Mas. Apik bapak-bapak, wae aja ngono lho, kepala rumah tanggai bapak-bapak. Ya bab kepala rumah tangga. Iya. Saiki lho, kowe iso teko kene iso kita bagus nek gak gara-gara ibu-ibu apa iso? Lho, apa? Sing nyetrikano klambimu sapa? Lho, laundry blak. Laundry, oh duwe enek butuhan rapat enek. Oh, kemaki. Kemantos, mentos tenan kok kita. Laundry aku. Sik nyuwun sewu. Kowe nyuwun sewu tangi turu gedhak. Gedhak. Sing nyiapno kopi sapa nek ibu? Aku gawe dhewe. Badokan kopi banyu cetek kayak wedi ya ta pasir kok wedi gula pasir gula pasir terus kayak bubuk ya dadinya apa ngenteni ibu-ibu lha kene pas gawe kopi dan nek sing masalah makananmu setiap hari sing maringi gawe panganan sapa nek ibu-ibu sah melarat ora pengalaman melarat piye lha aku panganan bendine deliver order kok apa-apa piye mangan diteri iki lho to apa jenenge deliver order piye deliver order cantem desa kok sing diteri wi lho delivery order lawi duvler kuwi delivery order heeh nyapa ibu-ibu sik nyuwun sewu nyuwun sewu terus sampean delok bapak-bapak jam 1 jam 2 awan nyapa kuwi ning jero warung pesen kopi sak gelas lho ngantek setengah dino lho lah terus hubungane apa dadi kongkon ngetro ngaji anake iku lho mesti ra ketangkep gelem lho wis ngerti kopi kurang teh mula ngopimu dolanmu sing ado maksudnya piye kuwi jenenge wong sing srawung iki ngono kuwi kok iso srawung rungokno jenenge kuwi ngopi termasuk jenenge wedang iki ngawe kadang iso jagong wong lanang iki butuh jagong dadi ora kok karepe dhewe mergawe dhewe wedang diling neng lepek iki ndeleke neng epek kowe tuman wong ngombe kopi kok disunggi penting blok kok ibu-ibu ya bapak-bapak ya penting wis bener dhewe kowe wis bener no saiki kowe tak takoki saiki tak jawab oke kowe saiki manggon endi neng panggung iya panggung iki panggung nempel endi karpet lho piye to pak anu mas kok uwal lho lha iya karpet nempel endi entrak lho entrak nempel apa wesi lho iya kok gak nek wesi nempel apa dicokot karpet wesi kuwi nempelne ngopo? Ngisor lemah. Iya yo. Pinter bocah iki lho kowe timbang. Lah pinter yo karo kene rasa karo aku. Aja. Sing jek seger yo kowe kok. Apa tau dilat kowe kok seger. Nempel lemah. Lemah sing gedhe dhewe iki jeneng apa? Sing bunder kowe. Bumi. Bumi iki wedok ora nek sing jenenge pahmi. Bosok kowe. Tetep penting ibu-ibu, bumi dinggo gawe omah. Tidak isa medina bumi wedok enek apa nih enek sumber daya alam minyak bumi carane njupuk diburno sing duwe bur wong lanang mongko ibu-ibu aja ngebur piyambak stempet iso korat karet lho wong iki mikir ora kok apa ngomong apa nih apa-apa saiki nyuwun sewu sing meteng sangang ulan 10 tahun. Eh 10 dino. 10 dino. Nyakit kok 10 dino. Niku ibu-ibu, Mas. Iya, duwe anak ibu-ibu. Lah iya lah sing setor material sapa? Kok ijagaket ibu-ibu ae apa plendi ngono dhewe? Ya ora iso. Kuwi nek gak aku oyong-oyong ya ora iso. Ya ora. Ora. Suwe aku wis. Ngamuk. Timbang dudu-duduran mbek kowe alok nyeluk sindene kuwi. Mah piye? Apa? Iki Mas Akbar nggo sinden ayu-ayu. Lah, bintang artise. Ah. Bintang tamune saking pundi Mas menika? Napa? Bintang tamune sindene saking pundi? Kediri. Kediri sampun kondang kaloka. Ah. Kowe mesti roh penyanyi sinden iki. Roh. Ngerti. Ngerti sinden kene gak geblak-geblak cetak kok. Wah, blak iki bejane sapa? Ya Siarno sing apik no. Lah, niki pas anu Mas. Niki kula mbeta rencang niki riyen bekase
MC Orgas. Oh, betul rincang. Niki, okay. Mas Komet niku riyen bekase MC Orgas. Gae. Orgas. Lho wis to, kowe tak unggul. Nggih, Mas. Lho. Oh, nggih. Riyen tapi arang payu, Mas. Ora apa-apa. Niki MC napa ngon saged? Dibuktene nggih. Contone ya, nggih. Monggo dibuktene. Ayo nyerok sindene. Niken Salindri sindene. Eh? Bintang tamune Niken Salindri. Celuk, yo. Celuk, yo. Yo. Siaran. Iya ta. Kaya orkes-orkes ngono lho. Baik saudaraku. Bagi cah turung geblak-geblak ya kita. Malam yang sangat luar biasa. Duh, Pak, gitu. Just. Tak panggilin salah satu artis kondangnya Jawa Timur Indonesia. Iya. Yeah. Artis yang sudah tidak asing untuk ada semuanya. Ada siapa dia? Asli dari asli apane nek ngono kuwi jenenge MC-ne guyune kedawan kakek. MC iki sementing kata-katane guyune iki sithik wae kaken sithik wae wong wis paham ngono lho aja dawa-dawa baik saudaraku tak panggilin salah satu artis kondangnya Jawa Timur Indonesia ada siapa dia artis yang satu ini sudah tidak asing buat anda semuanya Dewi, ini Pak Marwah nanggap mau ngabap Pak Bapan Tok Ciri mau kaken Lain ngunuknya ke sitian tau mas ya, Ajo sitik-sitik gino tau mas Ajo dawa-dawa ajo sitik-sitik Sedengan Ya gila Angel jelasin ini mas Baik saudaraku semuanya Tak panggilin salah satu artis kondangnya Jawa Timur Indonesia Ada siapa dia? Artis berparas cantik Indonesia Mak gedan nyenggol tenan. Siar dhewe. Lah nyaro ngono wis kowe emeh kok. Artis cantik berkepala naga. Kok kepala naga ini bergasmu to piye? MC saiki nek gak lebay. Oh. Masa mon sirah kok bedok koyo gayor gong. Anu Mas, lo jelasne. Dadi ben penasaran. Ngono lho. Pemirsa yang jauh biar lho sapa ta? Artis ndasi naga lho. Lah yo yo yo. Artis cantik berkepala naga bersisi ula dan nalika semana nalika semana zaman dahulu pernah menghibur bersama New Papala Papala oh kak ki Papala oh Papala Papala sing wis piye ya iki sing ngarang-ngarang tanggapan yo ada dia jeng Nina Nigo penekanan oh ngono Niken Salendri yo le nangkap dhewe guyu ngantek mripate ilang lho lha tere bocah sipit kok bocah sipit sipit ta iya kok mripate ilang sipit kae mumi Cina lha iki kok ireng gak guyon ya le ya ala gantenge pakmu le ndara pakmu le oh sok ndara pakmu ganteng tapi kok kon go arep pakmu terus nang guyu enek lesung pipine dekok kabeh ya monggo dieceng ayu yuk Niken Salindri tenang tenang yuk tenang hoi Cocok karo sampean. Kita gele-gelekno lho sampean. Iya. Assalamualaikum, Mas. Waalaikumsalam. Sugeng dalu, Mas Dalan. Wilujeng dalu, Dik Sinden. Alhamdulillah, pripun kabare, Mas? Alhamdulillah, saya sehat. Alhamdulillah. Sampean kabare? Alhamdulillah, pangestune. Sehat selalu. Ini disapa dulu ada Mas Dodo. Oh, nggih. Selamat malam, Mbak Niken. Selamat malam, Om Dodo.
Lama gak ketemu. Lama gak kita ketemu ya. Kabarnya gimana sekarang? Kabarnya baik-baik aja. Makin cantik sekarang. Aduh, sampean juga makin ganteng. Cium dulu dong. Pak Marwa matur nuwun. Gimana kok semakin gendut ini, pasti makannya banyak ya? Tapi sama mama sih aku dibuatkan dedek terus. Oh iya, sapi. Ya. Maksudnya itu bubur itu loh, bubur. Oh bubur. Iya. Tapi gak apa-apa, oh, gitu, yang penting kan gitu. Sehat. Iya, alhamdulillah. Imut. Sedisen sih, cipika. Turun Pak Marwa. Yang Pak Sabar mau kan? Oh mau. Iya. Ah, wis ora roh vitamin aku. Lah sing ndang pengen sing ndang. Hei, kowe iki ana apa ta? Piye ta kowe? Lah ana apa? Ya, kowe ini. Kowe ara. Iya. Ya ngomong dhewe. Halam. Ya ampun Om Komen. Halo, Dede. Eh? Well, napa? Tuh. Kim sih? Lah piye ta mangan cetok kowe? Anu pripun? Palartasipun, Rak nggih. Nama. Nama katut dah. Dek Niken tadi iya, sampai sini jam berapa aku sih? Aku tadi kesini jam 8 sampai sini. Kehujanan enggak tadi? Oh, aku hujan tadi, kehujanan agak gerimis ya tadi. Ini ya. Masih ada airnya. Oh iya, sampai juga kelihatan. Aduh. Iya, maaf ya. Oh, angin aja. Jaluk sak. Dek, reso golek dhewe. Kok modit ngono. Dek, ngurusane wong ayu kok. Piye? Rasa murah? Piye wangi ya, Mat ya? Lumayan. Nyae wangi. Mbak Niken malam hari ini luar biasa ya. Malam hari ini luar biasa yang nonton full meskipun tadi agak gerimis hujan. Betul sekali. Sekarang rame banget ya. Masih setia karena cinta dengan budaya terutama acara wayang. Apalagi ini anak kecil ini sing biasanya bubuknya jam 9, jam 8 ini masih nunggu nih sampai jam 12 loh ini. Wah hebat sekali loh anak-anak. Kalau mau gak malam minggu deh ya kelimpruk tak dari kaca gitu. Kelimpruk ya kan mergo di Senen yang ambil ibu nih. Soalnya sekolah besok kan libur ya Le ya. Oke. Besok libur. Kok selibur gila piye tuh. Lho. Sesoknya minggu, Mas. Sesoknya minggu lah. Oh, minggu tuh? Iya. Ya, libur. Ya, libur lah, ya. Lah mau kira sesok dina apa? Senin iki. Iki sekolahmu melok Irak to piye? Dina Senin ya. Lho iki bukane Pak Guru to? Hah? Bukane Pak Guru? Betul sekali. Arang-arang menyang kok. Oh, begitu. Oh, Pak Guru, tapi kok guru apa ya? Kok gak mau mungkin kan ngono wae. Di sana beliau sebagai guru olahraga. Terutama olahraga voli. Beliau sering buat bal voli, dicemesin sering. Ayo kita olahraga voli. Ayo, caplok dah saya. Mas Akbar juga ikut, Mas. Ayo, Mas. Tiju. Ayo, Mas. Ayo, Mas. Ayo, Mas. Kalau gitu kita itu aja main apa? Tenis meja. Oh, tenis. Tenis meja. Bisbal. Ayo. Lakon apa Toriri? Gak usah. Katanya Anda guru PJOK. Iya. Ya tapi terus ngunggul apa? Sodok. Bola sodok. Ngene lho Mas. Sampean guyon ya guyon ning aja nganggo kekerasan. Iya toh? Kekerasan. Awake dhewe mong loro ki iso gantian sing penak ora kok terus nganggo tutu-tutuan kaya ngene ora pantes. Saru ya Mas. Saru no. Ya sepurane. Iya no. Dadi nganggo guyonan sing maton wae awake dhewe sebagai tontonan ya dadi tuntunan. Ya. Ngono. Dadi aja nganggo kaya ngono kuwi. Oh ndak bener. Kayak ada Mas Komet karena ora kena ya Mas ya. Ya maaf lo ya sepurane lo. Ora kena ngono kuwi ya. Ya aja nusu. Kembok warna kono nyapa? Kembok warna kono. Men reuni ya. Reuni panir ya. Modelmu kayak bote nan re. Kayak mau lo jane. Iya. Alhamdulillah kita bisa ketemu lagi ya Om ini di acara pernikahannya. Betul. Pernikahannya siapa? Mas Anjar kali Mbak Puji. Oh iya, didoakan semoga samawah mawadah warohmah. Amin. Cepat diberi momongan. Amin. Terus awet langgeng sampai akhir hayat yang memisahkan. Amin. Luar biasa.
mudah-mudahan rukun-rukun selalu. Amin. Ya, iki wis ndongakno. Wis aku yo ndongakno no. Kowe ndongane opo? Lah aku nak ndongakno terus trik piye amre gak tukaran iki yo wajar ngaku wis duwe yo. Lah nek kono mau ndongakno lho apa yo tau wong kono yo ora ngalami ya, Dek. Oh iya. Ya iya. Wonge mbok sing logika. Iya iya. Heeh. Modelange urung nikah kok. Ono telu amre rumah tangga iki iso mbangun bali wismu. KTP saya kan anu belum nikah. Lah iya. Lah iya berarti urung. Nek kawin wis. Maksudnya kan, maksudnya anu lho, belum kawin. Nah, ngono lho, maksudnya kan nikah, statusnya nikah dan non nikah, ya toh. Aku masa lelap mulu. Saya rada ndak cetok ngono sama sampean. Maksudnya belum nikah karo sudah nikah. Set, jelas kebleset. Ya, ben, ben. Kleru, kleru. Omongku kleru, omongku kleru. Keliru, kleru. Lah yo, keliru. Kleru, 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 kleru jenenge wong nyambut gawe. Omongan ada. Barak, barak. Omongan ana. Piye Mas De? Aja sekali-kali ngomong kawin yo. Oh, ngono. Ora entuk Mas ya, saru ya. Kawin ki urung enek adat istiadat sampean wis melakukan. Ho ho hi he. Wah. Pitik ye. Ngeten lho. Oke, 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 oke. Iki ana anu, layang. Nggih. Okay. Dari Sokipul Gajah tuan rumah dibacakan ayo iki. Hah? Dibacakan. No. Sampeyan mboten saged, Mas. Lho yo ora, bukan tugasku. Nggih. Okay. Nah, niki lho, Dik Niken. Monggo sampean sing maca, Dik. Oh nggih. Omer ra nduk pedhut. Ketra udan. Suraji Ndukuan. Alah, alah undangane sapa kok Suraji Ndukuan bareng gak tunggale ta. Wapo dudu ki undangan kok. Ya kok apik. Kok Suraji Ndukuan. Saking kagungan dalem Bapak Sumarwah sekeluarga nyuwun gending satu pedang kuning, dua selawat badar, tiga gubuk asmoro, empat serapat, lima langgam ali-ali. Wah, iso album. Ora apa-apa sing digawe. Sing digawe. Nggih, mboten apa-apaan, Bapak Suwarwan. Sumarwana. Marwah. Suramawah. Adah. Sumarwah. Suramawah. Su. Mar. Mar. Wah. Wah. Sumarwah. Suwarwa mah. Suwar. Baleni, Dik, baleni, Dik. Su. Su. Mar. Mar. Wah. Wah. Apa? Sumarwah. Gitu kleru pisan potong 75 kowe. Gak. Ngabayaran karek samono dipotong samono. Ya iya. Eh tambel. Habis no. Ya iya. Ben prutul e. Monggo dhisik niken. Napa riyen? Napa riyen monggo Dik Niken dipilih. Heeh. Alus-alusan riyen mawon nggih Mas. Oke no. Alus-alusan. Apa? Glepung. Pelok 5. Alus-alusane tembange iki lho tembang. Pelok 5, Pak. Oke. Damel bawang nggih? Nggih no, ben dipamerne suarane, Kak. Piye pelok pira? Pelok 5. Engko rantek. Duh. Hah? Kok iso rantek iki lho piye? Lah siji-siji-siji ngono lho. Kuwi larase gamelan Mas. Oh, nggih. Suarane ape? Bejane sing duwe. Iya, Kang Mas. Sapa sik grupo kale? Awakmu. Lho, takono kene lho. Lho. Tak kira kowe sing mati vokal. Ora ngerti kok. Kados pundi? Bawa mawon nek mboten nenten peragaan asmara niku ya wagu. Nggih no, harus divisualisasikan. Iya no, Da. Dia jeng niken salindri. Ayo. Nggih kacang, Mas. Lho, aku kacang Garuda. Kacang atom. Kacang Mas
kok kacang mas suara isa lego mergo ngopo gak ngerti ta syukur mergo apa mas mergo wis dahar ke mau si rotok pedes ke mas apa kuwi karene rawone luar biasa sing masak kene iki wong 6 sapa kuwi kaya piye to kaya roh lho Pak Sumarwa iki ngundang wong masak tok 6 sapa gaminem karo laminem ngawur bengi ngawur ngomong daerah kene biasane ngono to nggih ta Bu Leres kowe kok ngerti Mas piye ta awake dhewe kowe ketoke omah Bojonegoro ning atine serapan masa atiku nang kene wong kowe ngerti sing wong paling sregep ning kene sing sregep sapa wong kene Lamirah sah isa piring wis resik ketok nganggur diisai neh kowe kok apal men to apal golek dhuwit to dilajengaken malih diajeng musra Walasa lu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 l
tatio pekel ora anu tak genteni kok piye awakmu yo pengen yo yo tak yo jenenge ben adil ku yo pasangane dhewe-dhewe aku karo Dik Niken sampe tak gelena nyuwun sewu Bu Amit Bu lha kene kedung lha terus jumeneng sekedap nggih mboten napa-napa jumeneng mawon mboten napa-napa monggo Bu monggo Amit apik lho iki malah luwes semlohae malah luwes semlohae apik apik malah luwes berbodi aku perasaan kok gak enak aku kiai lho Dok tak tambah 1 sekat ora iso jenenge gak enak keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia no yo siji-siji kowe siji aku siji monggo Bu klaturi jumeneng eh mboten kersa setunggal jenengan iki sinten kok lungguh terus iki kok gak pegelen lha iki terus nangkap sendal lepok-lepok kok sinten lepok-lepok monggo anu jeneng nah niki lho tak golekno sing mantap jiwa ragamu wah iya masuk iki cara nggon ngono jackpot jackpot ae endang ha lho tenan lagi ya ya kamu mau tiga apa mbak sampai nak ketinggal lagi gue itu nih ya mbak ya kok itu nih ya gue orang nak gagah wibawone serati ngeri mbak nah lah bojone sing ngendang we monggo bali malih mboten apa-apa monggo monggo ah mbak griku mbak pinara pinara enggak pinara sing sing liyane sing liyane jasa sing liyane sing tasik legan nggih heeh legan legan sik sik wis sapa ya iki tak golek dhewe to oh tak monggo golek dhewe ayo mbak kene mbak koso malah golek sing kono ki piye to kono aman ngono lho ha iki lho sinden ki enek sing legan setunggal iki lho sing nomor loro kok kene sing nomor kali jasa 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 walah sing di ya monggo anu ngadeg mbak nyuwun sewu nggih Pak Sinta edek edek ngadeg oke oke gua lagi wanting mati wanting no ending dia tuh tipis monggo dia jeng iki lo jeleti anu dijemput pakai tangan gak kulino ya gak kulino bi ya kan kemesraan ngono lo oh iya monggo mbak saya tahu iki enak bojone Tara kok eh enteng balik mau balik balik ye sih toh nyowo wis enak sing beduk kowe diantem beduk sak gong cinone lho kowe nggih kon kon mboten Mas Akbar kok nggowo kok sing wis berganda lah iya lah aku sik gorong enak lho lah iki ya wis arek iki aku sik jomblo lho oh iki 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 ah ayo deh sini deh iki cara mono cara mono cawe dono sing urung Jawa. Nah, nah iki aman ngono. Wis tak pelajaran. Pelajaran. Ha iki lho, digomlang dipliliki sing demung. Bongko kowe. Modar kowe. Monggo bali Mas. Sing demung, sing mutul. Ngadek kok, Bro. Ngadek Mas, ngadek Mas. Ngadek kok, kasih kok. Sing ngadek, ngadek Mas. Pun bali mawon, bali mawon. Pun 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 Mas. Pun gak usah digede-gedene Mas. Sing ngadek Mas, Mas. Gowo. Ngadek, ngadek kok, Bro. Bro, ngadek kok, Mas. Eh Mas iki opo to, Mas? Langsung Mas. Eh ojo piye to kok beres bongkon kok kok. Hah?
ini nang terus nama mas ya mas kue tak ganti wah aku ganti mas rapopo wes rapopo malang ku ora wes ku nesu ora gak apa-apa ora apa-apa sampean gelem ya mbek aku heeh goblok ya lek seneng mbek aku yo piye kok mana yo sok tenan to kok sampean cinta mbek aku cinta no lha kok gak i lha lha ya kono gak i Mat, piye to? Wong lanang iki kalah rupa meneng dupa. Dupa. Eh, piye? Kowe kudu kentel wibowo. Yo. Tunjukkan kelakianmu. Hmm. Kentel, Mat. Yo. Piye iki? Yo tur maju. Ala lu. Iso. Kalamon. Tangane cekli, tangane cekli. Yo yo iki lho. Monggo Pak Ding, kang kersane ketek. Tumpes teng pundi wau? Oh, niku teng pasar. Niki jenis napa to? Niki jenis pobie. Gak persilangan. Ngene ngene, aku ditrik. Ben kowe ra diang ketek, tangane cekli neh. Engko dengenono neh kaya ketek neh. Ben ra iso engko gak iso iki tak kali wis tak cekli. Ngene. Yo. Oke. Ayo. Ra iso ketek-ketekan ta. Eh, dok, kecepet e. Eh, cel dok, wis dok. Wis aduh bar mampu basin-basin meletos iki jan. Wis nang tak golek nang pasar Rejoso. Lho, piye apa? Wah, iki barang ngono kuwi. Engko ra imbang. Ora saiki wis sedahi wis mampet sing penak wis. Lanjut. Oke, nek wis ayo. Gandeng, Mbak Gandeng, Mbak Gandeng. Pak pantes ya ngene iki ya. Kayak Dewi, Dewi ambek apa? Dewi Sri Kandi sing lanang Sri Bombok berarti pantes. Ora apa-apa Sri Bombok ngendhek. Gua kiri. Bu nasu lah mas. Tua. Mas tua ya asu. Makasih loh cik. Sama-sama loh. Kene wong tua itu doa asu. Ngadepi wong wedok itu tua lo serak net kekasaran. Gak, gua aku elele entah nak sopan aku ki. Kalah jeng akan melihat dia. Iya. Nanti ane kalah jengking. Eh, kalah jeng akan. Ya Allah. Kalah jengking ngentuk badok mui. Sinep tokangku waso oke didawahne napa dik lewong nggih mas oke ya eko yuk lewong bisa ngolah ke
Tresnani tresnaku bagi Allah pati. Niken duduk dulu nanti lagi, yo nanti lagi, benar. Lanjut Mbak Sri Wahyuni Pesek. Siden-siden tanjak ke ya. Monggo mas. Yo jumeneng di spot ini, yuk kasih musik biar hebat, yuk. Oke. Sugeng dalu Mas Akbar. Wilujeng dalu. Nggih. Disapa dulu no, ada dua cowok ganteng kok. Selamat malam Mas. Asline apa nyapa kono orang itu kene aku ngerti. Selamat malam Derek Tepang kula Sri. Sri sinten? Sri Pesek Derek Tepang nggih Mas. Nggih. Aku yo do. Nggih, udo. Do Pesek. Oh, do. Ya Pesek. Kula blek. Apa kuwi? Blek petek. Nggih, blek petek. Blek petek gitu. Kan nembang napa Mas Akbar? Iki milih. Ana pedang kuning, salat badar, gubuk asmara. Langga male ali nggo selamat mengko. Ali-ali mawon ya Mas. Ali-ali oke. Slendro. Enggak Mas. Enggak mundak-mundak mbok ake-ake. Mboten gadah. Gadahe ali-ali. Lah nek ali-ali pantes kan kuwi wedok. Nuwun sewu Mbak Sri. Di dalem saking pundi panjenengan? Kula saking Bagor Nganjuk. Wah, Bagor mriki. Nggih, cerak mriku mawon. Mau diliwati awake dhewe, Mat. Nggih. Sing ndi to? Bagor Tangerang. Ini kok Bogor. Bogor. Oh iya. Lewati mereka jenengan. Nggih, kula wau medal Bogor. Oh. Nggih. Nggih. Kowe ngerti to dalane Bogor? Oh, ya ora neturu aku. Kakek turu kok. Turu kok bangga. Monggo diajak. Yuk ali-ali langsung bae. Oke. Buka celuk ya yuk. Mbak Sri. Langsung. Ngagem ali-aliku. Konjo dumateng Bapak Sumarwah sekeluarga. Mugi-mugi saged dados jampi saya. Oke, ali-ali. Ya.
lanjut. Pilihanku meripat biru pamrihe mereh sulistya ingkang warni. Kondisi atiku besok dilanjut iki Dek Petrisa, Dek Sinta, Mbak Enggar jumeneng bareng. Oke, yo. Heeh, bacake ya. Seperti Mas, yo. Yo. Oke. Yo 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 yo. Ditoto barisane, ditoto barisane Mas. Langsung telung ngondok. Heeh. Emet di siapa, Met? Heeh. Sugih. Wah, nggih. Heeh. Nah, semuanya barisane demikian. Ya mang apa ta, Mas? Apa lho? Masa gak cedhak ta? Ora cedhak. Hormat, gerak. Hormat, hormat. Tegak, gerak. Ah, iki apik iki. Berhitung. Mulai. Set. Sat set sat set. Mulai baru satu. Oh, ya, siap. Berhitung. Mulai. Satu. Dua. Tiga. Empat. Cuma empat ini. Ya. Laporan yang saya terima enam. Lalu. Mana yang dua? Yang masih dua digodok, Pak. Masih digodok. Gembili. Masnya digodok untuk suaranya biar lebih bagus. Oh, iya. Tolong tiga ini. Hah?
Yang satu, siapa namanya? Saya tidak apa. Coba, hadap, kiri, gerak. Iki dalem. Heeh. Aku ketak gaduh. Eh. Coba ditanya. Kalau tadi sudah ada dua gending, kali ini lagu untuk para kaula muda. Iya, Pak. Tanya satu-satu. Saya tanya pakai lagu boleh, Pak? Boleh. Kendangnya, Mas. Oh, kendangnya. Apa betul apa? Betul dia, Mas. Dia diiringi. Oh, ini kendangnya iring apa, Mas? Loh, ora, Mas. Dia kendangnya jupuk. Terus? Didol. Pakai lagu ya, dia ya. Yang ini siapa namanya? Alah. Nama saya Patricia. Piye. Kok nadane diatur sing apik. Nadamu lho. Pedotane ndak enak. Aku dhewe ya elek ngono maksude. Lho kok ya tolo upuk. Nama saya. Kono ora kompak. Kowe ketok kompak iki piye? Kono muni, ayo Mas, ngono lagi. Ayo Mas, kena. Aduh, tak asik tak asik ayo karo gerak ayo krasma ayo foto ayo yang rubah ya lali omongi ayo ayo sapiro timpune delok ayo ayo yang ini siapa namanya nama saya Adik Patris adik Gabris weh siapa pak kok iso Gabris itu Patris Patris lanjut Pak ayo kalau yang ini siapa namanya nama saya Sinta eh mana ini kue ini lho umpama kue lu nak takok sih ngapik tetet kendangnya itu disesuai not oh ayimu udah lah mas hampir mas kalau mas yang ini celok dan aku iso gak takut dia ini tak contoh nih ya enggak umpama aku detik ini aku cek takut yang ini kenapa yang ini siapa namanya nama saya Sulastri lho kru badanan kru gak bisa seru mentah ya sing tengah balik nih ya iromo yang ini siapa namanya nama saya Sinta ya ipen lagi ayo si jine kue mat si jine yo kalau ini siapa namanya Dah. Bisa enggar. Rumahnya aku kebelet dadak. Heeh, kita drone nang tapone kita. Heeh. Eh, iki cara dah montar. Apa? Gase mangkring. Sret. Ning ora masalah. Ora masalah. Apa sih artis banada? Iya angel lho. Upama anak muda iki, Mas. Yo, kek arti anak muda. Mau lagu sing cocok apa musik? Mau musik apa? Yo. Apa? Yo. Eh, kita cocokkan sih tato. Ngapur. Sambil C. Wah. Oke. Tak tulung. Korang. Iya. Udah mana berang? Si tak apa so cangkem kuning. Ini lagunya apa tato? Anu Metiun Nyawi. Ah cocok. Kok gong kukut tuh lagu. Gandoli mas. Sampai harus ditutup wih. Kulina we. Eh, ora kulina aku ndelok berita ning TV-TV iki lho. Betul. Wong Doli nggon kuwi bakal lodol karo Oli. Disingkat. Doli. Jek. Ah, jasa suara nih iki. Wah, yen. Yen. Yen aku kangen. Oke, matane kondisikan matane melek. Meresapi. Oh, ada meres wedhus no. Nanti menikmati. Oh, iya. Kangen karo sliramu. Cuknan. Caknan, cuknan.
cah ciri-ciri terusnya piye? Siapa namanya? Kok balik? Tak sawang-sawang fotomu neng jompetku. Apa setruk penyanyi ini? Iya lah cucang. Masa apa yang mantah tadi nak hidunan loh. Kok se aku lho acu sing apik ta mas. Hei Perdana Menteri kura-kura apa woi tenanan kekasaran dalam di persani para pamirsa persani aja ngisi-ngisi nih lah ya melok ah ora melok piye tanggapane lah ya tak elos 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 fotomu neng dompetku iya terus apa kowe ra krasa wis apa wis apa tolong dipun napura napa ingkang dados dosa-dosa nipun aduh bu pantal kowe iki nyerangmu ngene terus kowe berangkat to mayit to piye terminal majeng kami nggih mas tanjane ya oke musik yo dados geser geser ke kanan geser ya diatur gerakane mas komen oke siap siap nggih sing nganggo niku apa nggih piye pergoe oke no gendut magendut ala lah ngono kuwi to ya nek cilik-cilik lho ora popo ndek yo seneng yo ya wis gak opo yo terminal Majen Ngawi dadake yo kasih musik biar hebat yo le gua tutup ya kiri asik Majen Rono yo rese yo asik Asik. Ayo deh. Yen aku asik.
terakhir Dik Niken Salindri lagi. Nah, oke. Okay. Ya. Cocok. Lagi lagu terbaru Gemati. Oh, Gemati. Nah, oke. Okay. Tepi-tepi saking Kediri. Tak kayak itu gas, Mas. Kenapa nih? Iki kan duet aku karo Dik Niken. Oh, ngoten. Oke. Okay. Iki anu matematika. Tugasnya sampean berdua ben kaya apa ya? Flash mob. Nyekel kalian loro iki situ. Wah. Jadi peraga. Apa ki jenenge? Kaya penari latar. Latar guritan apa? Heeh, penari latar. Kok nek lagune wah di obahke sing kompak. Oh nggih. Aku tau ngerti ngene iki. Apa to? Kuwi anak jembatan Selamat Datang. Dilungguh karo nyekel ngene lho. Nek kowe pantes do aku suwaro. Napa? Lha iki ngene kuwi dok senani makku aku. Walah. Serius. Wis gak disayangi. Wah, iki sido gak sido runtah to, Dik. Wah, runtah. Heeh. Kok sing jelas sing anyar. Heeh. Sing malah ngekeki gaweane. Lah iki pripun Mas Akbar? Lho, aku ning tengah. Lho. Nah, aku ning kelal kene. Lho. Oh, dalang ki yo nridis keto iki. Sik to, iki piye to? Ayo Dik Niken jumeneng. Wah, heeh. Sampe jane ampun sak jumeneng kok, Mas. Lah iki lho, kulotku matek ketok iki lho. Heeh, Mas. Ya. Mboten sak jumeneng sampean jane. Lah nyapa? Iki kegantenganku yo kalah lah ini. Walah. Le dalange gentane le tak tambahi le. Gemati nggih. Nggih. Wah, iki total gerakan sing kompak. Yo, lanjut. Heeh. Karena aku tuh ramai bayari ya, sak. Eh? Dari sebenarnya kok malah. Walang ini ya. Ya, Pulangnya tentak. Ya, ya anu no explore gerak sendiri. Tentak wis cair iki. Mencair. Cair. Ngene ya, jenak korok. Eh, aja banter-banter iki kok cek diku nyambut gawe kok buat terus cuweklek kok torok. Yuk, heeh. Asik. Eh, dipadate. Kabur ngono. Obat. Eling nalika weruh liramu. Kusuma ayu pucaan hatiku anteng manis lamun katulu merati Gemati marang aku ing sun kang mas hukang imbangi lambaran katresnane suci serta oko tulus dengan sensi lakurana ya ndherinakin satroning ati jane tresno nadyan saiki pantenu wis beda iya kang mas bakal tak jaga asik ati iki kepeti priyantara nih mas ojo mblenjani jane Rampang mojo bergoyang Aska Brata kok malah sing nyekel cah cilik beda seneng-senenge oke ngono lho le hop sa eling nalika waro sliramu kusuma ayu pucaan hatiku
ganteng manis lamun katulu merati kemati marang aku ingat sonat lambat uko ngimbangi gambar aku matras nane suci seretoko wasik segat sensi Terima kasih. Kugo sing dupa. Kumelun. Ole. Suwampluk bosok. Jajal dulu, Mas. Mangsa aku kok. Sampun, Mas. Sampun nggih, terima kasih Deniken. Oke. Mas, Maturwon Mas nggih. Aja mbok dol kok. Mas Komet, Mas Dodok. Nggih. Sampun sawetawis sanggenipun paring lelipur. Nggih. Ingkang baku ndonga napa tumrap keluarga besar Bapak Sumarwah, monggo. Nggih. Mugi-mugi teman-teman kekalih dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah saada saomah mboten ngarah pisah kagem Pak Sumarwah, kakan-kakan lan nenen-nenen. Nggih. Kagem ingkang ngemugati Bapak Sumarwah, mugi-mugi sabadan acara menika paringi lancar rezekinipun. Amin. Paring kesehatan keselamatan tepi saking sambikala Allahumma amin. Kagem sedaya masyarakat mriki Mas Komet sing penting padha sehat guyub rukun ayem tentrem. Amin. Nggih nggih monggo. Oke, tuku tahu ning Kediri bila ada waktu kita bertemu kembali Mas ya. Amin. Wong jenenge ya mbiyen ki awake dhewe ya menangi pagebluk lah ya. Budaya-budaya pentas seni tradisi yang bersifat mengumpulkan orang, mengumpulkan massa, dibatasi. Lah iya, ning awake dhewe bersyukure Mas Garing lan Dik Bagong. Piye Mas e? Bersyukure saiki wis kembali normal, alhamdulillah seniman tanggapan kaya disok. Ono plat AG dan AE ya. Utawa laladan khususnya Jawa Timur iki ben bengi ana tontonan, ben bengi ana hiburan para awan bengi sing bayangan, sing jaranan, sing campur sari tayub. Ben bengi mesti yen deloki ning handphone, deloki ning status-statuse kanca-kanca mesti wis do tanggapan. Lah iya. Mula bersyukur marang Gusti Kang Murbing dumati ya Mas Garing lan Dik Bagong. Haa truk. Iya Mas e. Ayo. Ewadene mangkono awake dhewe ya kudu berbangga dadi wong Nuswantara sing isih nyekel lan ngregem jati diri sebagai wujud karakter budayane wong Indonesia, ya ta? Lah iya, iki wulan apa? Wulan Oktober, bulan depan iki bulan November, bulannya wayang. Kok ngono? Ayo no. Melalui kepres Bapak Insinyur Haji Joko Widodo tahun 2018 telah mengetok palu November tanggal 7 dan 8 sebagai hari wayang nasional. Kok iso diputuskan dengan Bapak Jokowi maksudnya ki biyen
wayang telah diakui dunia sebagai karya agung budaya dunia. Tahun 2003 UNESCO sing mewakili pepunden dalang Swargi Ki Haji Mantep Sudarsono. Jadi budaya-budaya Indonesia iki wis diakoni. Indonesia bangga dikenal di dunia luar oleh manca negara dudu mergo apa-apane ning mergo budayane. Ya toh sing diakui UNESCO apa? Keris, wayang, batik. Lan akeh meneh ning kuwi nak jane masih dalam lingkup kebudayaan. Oh ngono haah. Mergo dengan budaya hidup kita akan indah ya Mas. Heeh. Dengan budaya hidup akan indah, dengan agama hidup akan terarah, dengan ilmu hidup akan mudah. Amin amin ya rabbal alamin. Cernyatane wayang biyen rikala semana era-era Nuswantara malah dinggo media dakwah kelawan para wali songo khususe Njeng Sunan Kalijaga anggone mensiarkan agama Islam ana ing bumi Nuswantara. Lah iya. Dadi wali-wali biyen ki ora anggerta, ya ta? Bungkuse apa wae monggo ning jerone ki tetep Islam. Contone ayo biyen ki genduren ning kuburan ki nyembah-nyembah kubur ning karo wali songo isine dadekne selametan genduren dan lain sebagainya, mumuji marang Gusti, ndongakne marang arwah sing wis kapundhut. Oh ngono haah, kaya wayang barang. Kuno kawan ki ora ana ning India ki ora ana. Anane ya mung jaman Sunan Kalijaga para wali songo anggone ngripta. Oh ngono haah. Kaya puno kawan. Heeh. Hebat-hebat luar biasa. Heeh. Mas Anjar. Heeh. Matur nuwun Kang Mas awake dhewe. Heeh. Muga-muga sak rampunge ringgitan. Pinanganten kekalih Mas Anjar ugi Mbak Kucing gak pinaringan momongan. Amin. Wah, luar biasa sowan komplit. Sowan komplit saka Nganjuk Mas Trip. Heeh. Sanggar Astabrata Group matur nuwun. Ngempeki yom ngala berkah para warga masyarakat kang mapan ana ing Dusun Serampang Mojo. Oh ngono. Heeh. Wah, luar biasa. Niki wau kathah pamundutan lumantar WA diselingi sapa-sapa. Heeh. Goro-goro rogo-rogo rasa. Sapa-sapa ya kuwi sing lumantar WA sapa wae? Heeh. Diwaca siji-siji Mas. Lah iya. Ah. Iki perkenalaken kula Mbah Wo Biroto. Sugeng dalu Mas Akbar badhe. Derek ngeramekaken pagelaran ringgit menika badhe request gending gubuk asmara kangge masyarakat Serampang Mojo guyub rukun suwun mangke nek limbukan Mas. Oke niki sampun gara-gara wah kula mirsani liwat HP suwun wah sapa truk Mbah Wo Biroto wah oke oke ana meneh Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Selamat malam Mas Dalang saking kula. Wah iki Tulung Agung memanto badhe nyuwun nelagon. Wah iki akeh men gelo lali janjine apa neh iki. Oh iki bojo loro Madiun Ngawi tembangangan lewung aja dibandingke satru loro. Beyuh nyetel kaset e. Ora apa-apa mamundutan ayo. Iki kancaku dhewe kok. Katur dumateng kanca-kanca, sayuk sedaya mugi andadosaken jampi sayah. Ugi titip salam kagem kanca-kanca Astabrata. Para kanca pengrawit, musisi, pesinden. Iya. Mugi dipun pinangani matur sembah nuwun. Oke. Ana meneh ana. Iki oke kewajiban wo kim awake dhewe katone besok ya arep sowan mrene meneh ning Serampang Mojo meneh heeh ning tanggal urung ditentukan ngene daleme Mas Rama Serampang Mojo. Oh ngono ah wis ketu pitungan karo manajemen sanggar ayo heeh alhamdulillah
Milu cengicing nak mas. Wah, jos sering kita dibun. Wah, semangat selalu. Oke, kemati niki sampun katur mau limbuan. Bu Semiyati Blitar, ge, matur nuwun. Si Pinangkani ya, sing kalem-kalem disik bae nggo pemanasan ngono, heeh. Ben rasane kecekel aku suwe ora ngrungokake langgam kasengsem. Wah, retane Mas Bayu Waji ditanjakke ya, anggo ngeling-eling. Pelak. Heeh, bawono kancane Mas Paris iki ditunggoni ya. Ayo Mas Paris, ayo nonton. Bawa Mas, ayo. Ayo. Aja nredeg lah ya. Nredeg. Ketoke arep rabi ya. Iya. Arep rabi ya. Arep. Oh iya. Wis calon bojone wis digawani iki, maksude jak nonton wayang. Wah, ngono kuwi. Dadi calone wis dibelajari belajar sing budaya ya, Dik. Dilalah Mas Paris iki ora seneng mangan daging. Dijak calon bojone mangan soto daging, gule, buangka kowe aku. Ya. Ayo Mas, bawa Mas. Langgam kaseng semengke sing ngaturake Bendik Sinta. Oke. Dibawani sik, yuk. Kang dak tunggu. Cuma duleng wanci. Telu. Sorot ingkang padang nanging datan hanyu lapi. Gue ning kono tak kira melu grupe anu grupe HR. Tak kira grup HR audio. Bose. Bose. Lanjut dintekne Mas. Noralio hamung kaco berem bulan. Suarane apik kaya asulingan. Ayo. Sulingan kok asulingan. Ayo langgame, heeh. Langgame Dik Sinta kasengsem. Ya yo, heeh. Monggo dateske, yuk. Wanci ratri aku tansah nganti anti. Sorot kang padhang nengge. Karya besar Ki Bayu Aji. Citramu mong lumayan saya
sejatine rembulan kang gak karepke lamun dadi dalan nyang semeke iperate mega kang pecah nganti kendat nyawang selirane matur sembah nuwun Dik Sinta. Sing memantau lumantar YouTube isih pira? Truk. Iki yen ora kleru yen manut HP-ku 152. Sih do ndelok. Iso berkahi melu tirakatan lek-lekan. Sing rung subscribe dang subscribe. Lah iya. Subscribe YouTube Asta Brata Media. Ben selalu mengikuti masih. Ayo. Ono pementasan-pementasan ke depan ya di Bagong. Ayo. Wah, luar biasa. Ki mau kasengsem karya besar pepundene awake dhewe punden dalang Ki Bayu Aji. Ayo Kang Mijil saka Timasan Surakarta. Wah. Luar biasa. Jadi etika-etika ngene iki perlu di wedarke maksudnya ayo no aneh nembang ke apa ngunek ke apa ngumandang ke apa kian ngerti sopo sing nyiptake lebih baik disebutkan kanggo menghargai karya-karyane ngono betulnya pepiling Ki Anom Suroto Sri Uding Ki Sukron Suwondo
Rengu Ki Wongso Subagio Telung Agung. Oh ngono ayo. Jadi selama mengerti siapa penciptanya disebutkan. Ayo. Kanggo menghargai karya-karya besarnya. Ayo. Wah luar biasa. Mbak Sri Mahyuni. Nggih, Mas. Milu jeng jeng. Jeng. Jeng, Mas. Weh, weh. Katone dirimu sibuk terus iki. Sibuk, Mas. Persiapan HWD. Latihan terus. Nggih, latihan terus, Mas. Wah, jan tenan. Statusnya bucin yang-yangan terus. Mboten, no. Iya. Melek-melek. Yogone turu wirang melu. Yo. Nek hebat kok pacare Mas, kok Mas. Mbak Sri iki luar biasa yo pencipta lagu kok. Hebat kayak suarane luar biasa. Nembang, Pak. Aku pengin dirimu nembang jineman ya, jineman kandek ya. Nggih. Oke. Suarane ra ditelas mboten apa-apa, Mas. Ora apa-apa. Koretan-koretan Rita ra masalah. Iya. Mat-matan. Yuk. Sineman kandek ya. Monggo Mbak Sri. Monggo. Wateng ati dasar kewes kendes luwes sak solai tunduk kembang melati ngamber amber kendawangi rimong plangi wibu ngaresep ke ati luar biasa. Semangat. Yuk. Kaya macan luwe bleres sempal mimpiane dadi lan pantese teledek teledek sare amsah dadi nguci wate semangat kok sesuk prei ya. Luar biasa. Dik Bagong, piye? Kok ngunekne jineman kandhek? Ndek iki metu ning garap wayang ning ora metu. Dendet drak tung drung tung.
langsung ricek-ricek. Ora masalah. Aku sing aku ora apa-apa wong duduk wayahku. Dalange sijine iki lho. Jarine nek pas mulih nek wah aku wis kadung nata tembung apike gandrungan e. Salahmu aku. Nah ya, lah iki nyambut gawe iki yen parangkati kepenak, sound sisteme kepenak iki ora krasa. Ora krasa heeh waktu iki kaya lumerek cepet. Ning nek wis dilalah wayange ora penak. Panggunge jebol. Sound sisteme tak dadi tuang. Deng dadi ding. Ngono nyambut gawe sewengi rumasane kaya seminggu. Iya, ini kan masih ada, diaturi jumeneng, disepati yuk, mangga, sembarang, manut, yuk. Wilujeng Injing, selamat pagi, good morning, Dik Niken Salindri. Selamat pagi, Mas Dalang. Amin, amin. Kok iso amin ki lawan aku enggak ndongane sampean. Yo. Aku iki nek wis isuk-isuk ki utek wis ning Gusti Allah tok. Alhamdulillah nen. Gubake elek yo. Ora apa-apa malah api. Amin. Panjang umur ya, Mas? Gimana? Panjang umur nggih. Amin. Halo, Mas. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Menika sing kagungan damel. Nggih, ngersa. Pak Sumarwah wau sing dereng katur nek tasih kathah. Wau sing sampun dipinangkani nek mboten klentu langgam mali-ali. Nggih. Iki gubuk asmara Podang Kuning dereng. Monggo Dik Niken badhe milih ingkang pundi? Oh, nggih. Podang Kuning nggih. Oke. Oke, Yuk, langsung bae, Dik. Langgam buka celuk. Ya, Iso aman ning omah wis ora krasan keluyuran anggele iseng tak sayang mabang-mabang meter anggon kong iteri nara krasa iso aman nanti wangi kliang-kliang tak sawang amin selok ning ngepang kekencangan teringgi soko kateman sarwi ngoce dewe ngalih bensuan seret pirang tak sawang tambah manis ibu bunga yang kelakonnya dengan seliran deh ora bakal hati ku kaki bang lian ya resi podang handut-dut tapi keperanan mereman detikusan saya gadrak tasanan ni saat mika kepuluh tepen Thank you.
beran anggele iseng tak sayang mabel-mabel mitaran ganto ngiteri darah kerasa esawan nanti mandi sih jenengan eh pudang kuning sing nembang kebayake ya kuning yeah. Kuning saka mengkuwerdi lumakuwa kanthi wening yeah. Aja sok mengamengu ning fokus ngono ha ah eh dinek status e bubar jalan-jalan kembali tak delok jane ning Bali aku titip aku titip asbak sing bentuk anu lho. Nyeni ini kok Mas? Napa? Nyeni. Nyeni. Betul. Tempat buang air seni. Bose. Nah. Ndak nakal engko ning kono. Sampean diajak Mas Arya tuku pancong ning ndi, Mbak? Sopo ta ora aku ora ning Solo kok. Lah kene ning Solo tuku pancong statusnya. Ora. Oke. Pancong ke ning ngarep kapalan to tukune. Sing enak ki ora kono pancongi. Ana nek sing luwih enak. Sing luwih enak nek aku karo Arya ki biasane nek tuku pancong. Nggih. Kuwi ning Guri RRI. Guri RRI. RRI Solo. Kuwi pancongnya cong tenan. Yo nutuk elakan yo.